Loh, lah tumpahanku ndi? Apa? Tumpahanku. Saman kok. Loh, Saman ki kok iki sing wayahku, iki jarange wayahku, sing numpaki aku. loh, itu tuh gerobku tau. Iya, iki dhewe sak grup tapi sama sing kok. Loh, Ngono lho. Iki kok bocah ayu puwek kok ngene iki. Iki wayahku, Mbak. Iki sing numpaki ya ngene terus kok dadak. loh wayahku kapan? Kok wayah dhewe-dhewe. Iku tangan tak ditanyani kok. Capek apa ora? Capek. Istirahat sik ngono nek buri. Heeh. Tak tumpakane. Lah mau sapa kok sing ngakon aku numpak iki meng? Lah iki mah jereke gerobku, aku melu kene aku. Kalau ndi? Kene. Ojo. Nyapa? Iki ambil lebus. Hoe. Hoe. Saman melu aku, tapi kuto ngono ya. Iya. Sama duduk sik ono karo Bu Angel karo Bu Nur. Iya. Nah, Iya. mik sik, sajake kan nyanyi kesel. Iya. Saiki ning kono istirahat sik, mik sik. Iki tak tumpakane. Iki tekmu. Heeh. Lah tekku ndi? Lah, kok tak ngunone tetep ngono lho, coba dong. Tekok tekku ndi? Aku wis kadung ready kok. Heh? Wis kadung ready kok. Kowe ora apa-apa kon neng tunggu ya. Iki sik tak om dhisik ya. Iya. Om Ya Om, komplong. omplong. Om cakep. Iya. Om cakep. Piye? Iya, iki tuwek-tuwek kaya bodho ngekel jaran lho bulan iki. Ngelingi anake nek buri. Wis bodho ngene kudu turu. Kok malah ditinggal jarak kene. Kene. Cek mati kok ngetan barang ning bokong sing kono ora sopan kuwi jenenge. Lah piye Ojek? Jarang lo parkir kok. Kene. Aku kudu ono. Kendi kowe iki? Jarang kene. Kok ono serabah kono? Kowe nek kowe tenanan. Wih, Oke. sangi masyarakat Banaran kene iki ojo isin-isin. Banaran. Jaban. Ngene iki lho, aku saking suwiku ora ning Jabon iki ngene lho. Sopo kene yo mesti iki. Alhamdulillah ki main setelah 7 tahun. Hebat. Wah, mboten percaya iki kula 7 tahun yang lalu nggih. Bang Indomaret niku nggih. Tenan po ora kuwi. Masih kempan apa mboten? Nggih to? Boten kok. Kaya randang-randang meneh. Kaya sik iki. Iya. Wes, kene tonton aku. Siap. Wes. Kono. Mbak. Bikin mbak nih. Wes. Ini kan ketok bagus aja. Salah kok kidul kok lho. Ngerti ora wes. Cebidak iki tuwek dhewe.